mlayu-mlayu gawe kaget. Eneng opo? Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah padana sinuwun. Menawi kula kadhak wilepat dosa menapa ing badhe kula sandhang kula namung gederek. Namung estunipun menika wigati anggen kula ngunjuk atungsa paduka Sang Nata. Eneng opo? Apa ingin dumadi-madi aning kedhaton? Apa ingin dumadi-madi aning Taman Sari? Ora pangling kowe ingkang tansah ngladeni kalawan Yai Ratu Banowati. Kasinggihan mekaten. Mugi antadosna ing kawuningan sejatosipun kula mboten wantun matur nanging anjagi dhateng kanalindran paduka. Sarta asma paduka Gusti kula Sanata paripaksa kula munjuk atur. Nuwun sewu sinuwun. Nalika semanten kula medal sak ngajenging kori patengganipun ingkang garwa Dewi Banowati boten kanthi kasengaja kula nglirik sak lebeting patenggan. Kula nuwun sewu ketingal sukunipun wonten setunggiling priya ingkang sare wonten patengganipun Dewi Banowati. Lanang opo wedok? Jaler sinuwun bulunipun kathah. Jaler-jaler sinuwun. Estu kula mboten badhe ngatur dara dawah kang gak nata astina. Kek mriki sinten? Kok saking mriki sampun ketingal treningipun merah. Mriki sanes sinten-sinten, Batu Pak? Kula nyuwun dhateng panjenenganipun. Dewi Banowati kula aturi prasaja kemawon. Panjenengan kula aturi semikir wonten miking. Kula tak ketemu karo wong lanang menika. Lah kok epeh temen gedhoane? Kurang ajar temen wani nyenyamah marang garwane Narendra Ngastina. Oh, upami bayi kakung menika kecepeng dening bekalan dolo bali kula rajang-rajang kula Bambang kuya kok kula iris-iris kaya lombok. Mesti bali kula percaya menungsa menika. Waton damel wirangipun Nata Ngastina Prabu Tirtana. Ketahe kok sing teng wingking niku wonten piyayi kakungipun Kakang Durna. Bone pancen lanang tenan kon mertu. Aja ndelik teng burine wong wedok. Wis wani tumindak ala kok dadak singitan teng burine wong wadon. Yen ngono sing wadon menika mboten kok namung Gusti Ayu Dewi Banowati. Ning wong lanang sing mayem mlebu ning taman menika jebul sipate ya wong wadon pepinjungan. Ora wani nanggung perkarane. Ora wani tanggung jawab nek pancen kendel kon metu kon tanggung jawab. Dek mate, Ibun. Tak kira nek wong lanang duwe derajat, duwe pangkat lah jebul kere. Nggih. Niki to mangsalah. Niki nak wujude bang. Nuwun amit pasang kaliman tabi tinebina ing lho duni dumawaing pawang tuwah sinuwun sampun kinten kula wantun sumaleno angur mili dateng sabdo pangandika paduka namung emuti bilih wiwit enjang ngantos dumugi sak mangke sang Hyang Surya sampun manjer wonten tengahipun paduka anak Prabu Ngastina sampun kepareng lenggah madaning datulaya. Iwo dene dereng wonten wiya sing pangandika paduka anak Prabu Ngastina malah katingal rengu pasuryan paduka. Kula nuwun sewu nggir. Menapa ingkang abdi kepatihan nandhang kalpatan upami mekaten dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe suwara. Waton paduka anak Prabu kepareng medhar pangandikan saha nedahaken wonten pundi kalpatanipun ingkang bapa ing kepatihan. Namung mugi andadosna ing kawuningan sanget angeman dhateng asma paduka jejeripun Nalindra lenggah siniwaka sampun kathah para kawula nayaka ing sami ngabiyantara teka inggo sepriki paduka dereng kepareng amedhar pangandikan anak Prabu sesembahan kula monggo kula aturi pareng pangandikan ingkang terwaca ingkang bapa nedya nganglungaken jangga nilingaken karna
Mas Tuti Sabdo Tomo Paduka anak Prabu Ingesti Nonggil anak Prabu Duryudono. Kula nuwun sewu nggih. Senajan ingkang bapak ing sanga lima semanten ugi andadosaken jibek raos sing manah kula bingung kodeng. Krana menggalihaken dhateng paduka anak Prabu Duryudono ingkang sampun sawetawis lenggah madaning dampare wadene dereng wonten miyos sing pangandika paduka anak Prabu. Monggo sawanipun ingkang bapak ing saka lima wonten negari Ngastina menika kapiji katimbalan dening paduka anak Prabu Ngastina. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang bapak ing saka lima. Kejawi kula cumadong dawuh timbalanipun paduka anak Prabu. Badhe wonten dawuh timbalan menapa, nggih? Kepareng ingkang bapa. Nedya nyadong timbalanipun paduka anak Prabu Ngastina. Namung engko dinten sak mangke wanci sak mangke paduka anak Prabu dereng kepareng amedhar pangandikan. Menapa wonten ingkang ginebong salebeting penggalih ingkang adamel kodhong penggalih paduka anak Prabu Ngastina. Upami ya mekaten monggo to, kula aturi paring dawuh. Mboten ketang sekedhik aturipun ingkang bapa ing saka lima mangke saged dados cecolok obor penggalih paduka anak Prabu saha angejung gumbala ingkang ruwet penggalih paduka anak Prabu Ngastina. Oh, ingkang bapa ing saka lima nyadong dawuh nggih. Sampun ngantos kados mekaten mangke mindhak dados raosanipun para kawula sak negari Ngastina ing atasipun paduka menika Nalindragung Binathara lenggah siniwaka teka mboten paring pangandikan dipun antu-antu ya sing pangandika paduka anak Prabu dateng sanggane para kawula nayaka lan para punggawa negari Ngastina menika nggih anak Prabu Duryudana jagat wasisaning Ubathara wayang tur jagat yayi kula nyuwun pangapunten. Gandeng sak mangke paman Harya Sengkuni bapa Durna sampun keparang amiwiti medhar pangandikan madaring Gatulaya ingkang estunipun ingkang raka mboten badhe wantun angrumin dhateng wasisaning Nalindra Ngastina. Namung gandeng paman Sengkuni tuwin bapa Durna sampun keparang medhar pangandikan kaselak nata ing raos munjuk atur ngersa paduka Yayi Prabu Ngastina. Wonten menapa Yayi? Dinten samangke paduka Yayi Prabu keparang nimbali dhateng wisawanipun ing raka ing Mandura. Upamaya negari Ngastina menika linuruk ladu batang pinurih dadi ajaing rerembon. Tuwin wonten satunggiling nalindra ingkang badhe anjungking kawibawan paduka. Monggo kula aturi paring dawuh. Ingkang raka ing Mandura nadyan remuk kasawurna putung sumangga kabandhengna, kula sagah minangka dados cagak tuwa ing nagari Ngastina. Nanging upamaya wonten bab ingkang ngembet kalawan negari lan wonten gandheng cenengipun ngaran kalindran paduka. Suwami kula tri pendhar pangandikan ingkang langkung terpuja. Kula nedya kangluwaken jangga ningakan karna. Ingkang raka ing Mandura nedya mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu. Nadyan kadawan minggah gunung, persasat mudhun jurang. Menawi menika damel jar penggalih paduka, kula mboten badhe silak Yayi, tartemtu badhe ngestu padha. Dawuh paduka Yayi Prabu Ngastina, Yayi Prabu Duryudana. Paman Harya, wonten timbalan nggih, Gaga Prabu. Wonten dawuh Yayi. Bapa menembang Durna. Kula wonten nanu timbahan paduka anak Prabu Ngastina nggih. Dinten samangke sareng kula nyumurupi dhateng agelaring para kawula nayaka lan punggawa. Miwah lenggahipun para sepuh wonten negari Ngastina pangraos kula. Pasewakan menika kadhi kula bibaraken. Lho, mangke rumiyin. Ingkang nimbali sawanipun ingkang bapa ing kepatihan menika paduka anak Prabu. Teka paduka paring dawuh ingkang mekaten nggih, krana sareng kula nyumurupi kathahing para nayaka lan punggawa, kathahing para pinisepuh ingkang sami lenggah madaning Gatulaya, saestu mboten dadosaken lejar raosing manah kula. Yayi, kula wonten dawuh. Menawi wonten perkawis tu mulai kababarna, mboten prayogi menawi wonten bab ingkang ginebeng salebeting penggalih tumuli paduka penggalih piyambak menika mboten prayogi alit. Paduka badhipun gegasah dhateng perkawis menika agengipun badhe ngembet dhateng kesarasanipun paduka Yayi Prabu Ngastina. Mila kedadipun ngendikaaken monggo dipun petang-petang tuwin dipun gelar sarta dipun gulung kados pun dimangke menawi wonten bab ingkang dados ribet penggalih paduka tumuli dipun padosi caranipun supados perkawis menika kala wau tumuli wudan. Gaga Prabu, wonten dawuh. Perkawis menika mboten ngembet perkawis negari. Perkawis menika mboten ngembet perkawis kanalindranipun ingkang Rayi Ngastina. Sabab perkawis menika perkawis kulawarga. Perkawis kulawarga kasinggihan mekaten.
paribasanipun sampun pepes bayu kang tapis. Kulo gesang menika sampun boten-boten ginanipun. Kulo dados nalindra menika sampun muspro tanpa guna ingkang kulo ajab. Pripun carane supaya Duryudana dicupet umure? Aja nganti kedawa-dawa anggenipun kulo gumelar wonten ing jagat wiladalah. Mangga piye? Teko kados mekaten piye sing pangandika paduka Yai Prabu menika mengko surasa ing kados pundi lan wonten perkawis menapa? Koko Prabu, paduka pirsa piyambak, bilih gesang kula wonten ing alam padang dados Nalindra Mukti ngawi banya Krawati Mbau Dendho. Derajat pangkat kanalindran bondo bandu ingkang kula sandhang menika mboten wonten menapa menapanipun. Lan mboten wonten ingkang kula raosaken menawi sak mangke kegiatan kula sampun mboten wonten. Wonten kegiatanipun Duryudana menika mboten saged kejawi namung dumunung dhateng Prameswari negari Ngastina inggih menika pun Yai Ratu Banowati. Bila dalah samangke sampun saged kula gagapi bilih perkawis menika ngembet dhateng ingkang rayipun Yai Ratu Banowati kasinggihan mekaten. Sampun wonten setunggal candra menika solah slaganipun inggih menika pun Yai Ratu Banowati benek kalaladan ingkang sampun solah slaganipun Banowati menika sampun benten saben dinten. Pendhak-pendhak kula caketi tansah anebi mboten nate purun ladosi sak tataning garwa dhateng guru lagi. Nalika kula sare sesarengan kula tansah dipun singkung. Pendhak-pendhak kula ajab pirembagan tartemtu anggenipun paring wangsulan dhateng ingkang rayipun Duryudana menika namung setunggal kali kecap. Mboten nate kathah-kathah anggenipun paring pangandikan mongko adat sabenipun mboten kados mekaten. Koko Prabu, solah slaganipun Yai Ratu Banowati mekaten menika kula wau tuwuh tandha pitaken salebeting manah menapa Prameswari Ngastina Yai Ratu Banowati sampun mboten tresna kaliyan ingkang rayipun Duryudana. Upami mekaten Koko Prabu, mugi kula ajeng nedahaken wonten pundi margi ingkang pantes kinarya nyupet dhateng yuswanipun ingkang rayi. Kula badhe pados margining pejah. Kula mboten badhe kiyat gesang wonten ing alam padang menawi kedah kapedhotan katresnan kaliyan Yai Ratu Banowati. Ing nyatanipun kula petang-petang jebul pinanggihipun solah slaganipun pawestri kados mekaten menika krana sampun mboten tresna kaliyan ingkang rayipun Ngastina. Koko Prabu, lelampahan kula menika kados pundi? Kula aturaken ing ajeng nadyan kula menika kebegan derajat pangkat bondo turah ning menawi mboten sinanding katresnanipun garwa persasat wastra lungsep ning sambiran sarah mungging lautan mboten wonten ginanipun. Mila wonten ing pasewakan menika badhe kula aturaken dinten sak mangke sampun muspra gesang kula wonten ing alam padang. Sinten ingkang kersa kula titipi negari Ngastina? Kula badhe pados margining pejah jalaran kula sampun koncatan katresnan Yai Ratu Banowati sampun mboten tresna kaliyan ingkang rayipun Duryudana. Koko Prabu, wilah dalah sabar, sabar Yai. Kula nyuwun pamunten. Sampun ngantos kesesa nentokaken dhateng perkawis. Ing nyatanipun menika mboten sak nyatanipun kados ingkang sampun paduka ngendikaken. Nyuwun sewu Yai. Ingkang sepisan paduka anggenipun paring dawuh madani pasewakan menika kula kinten mboten sak trepipun. Krana menapa? Menika perkawis kula warga. Menika perkawisipun paduka Yai Prabu kelawan garwa Yai Ratu Banowati mestinipun rinembak dhateng Roko ing Mandura catur netra sampun ngantos pawarta menika kawanguran dening tiyang kathah. Sampun ngantos pawarta menika dipun mertosi dening para kawula punggawa Nayaka ing mekaten sedaya sami raosan bilih kula warga Ngastina. Yai Prabu Duryudana kelawan Yai Ratu Banowati menika mboten sae. Menika mboten sampun ngantos kadenangan dening tiyang kathah menika mangke badhe ngucemaken asma paduka Yai Prabu Duryudana. Nyatanipun kula sampun mboten kiyat ngampah perkawis menika piyambakan. Tumuli lajeng kula ngawontenaken pasewakan ing pigatosipun supados sedaya sami angen-enam dhateng perkawis kula syukur bagi saged paring pangandikan kados pundi anggen kula badhe ngrampungi perkawis menika. Nuwun sewu. Ing naminipun tiyang bangun Bali Wisma menika kata
kathah ingkang dados perkawis ingkang dados jalaran nyandung tuwin nyrimpeti anggenipun badhe mapanaken Bali Wisma. Nuwun sewu, Yai. Tumrap kula perkawis katen menika sampun limrah. Tumrap kula perkawis menika sampun limrah. Jalaran mboten namung paduka Yai Prabu piyambak ingkang ngraosaken dhateng perkawis menika kala wau. Nanging ingkang raka ing Mandura ugi nate dipun singkur dening pun kadang paduka pun ingkang Mbakyu Yayi Herowati. Menika ugi nate. Nanging anggen kula ngraosaken perkawis menika tumrap ingkang raka ing Mandura. Menika namung pacoban tumrapipun ingkang raka ing Mandura. Semantur ugi paduka Yayi Prabu. Menika namung sawijining pacoban ing mesinipun sampun ngantos dipun penggalih ingkang langkung lebet mbok menawi wonten pamutahipun Yayi Ratu Banowati ing paduka Yayi Prabu supe satemah mboten saged mujudaken satemah adamel kogel kagelan penggalihipun Yayi Ratu Banowati. Menapa wonten pamutahipun Yayi Ratu Banowati anggenipun nyuwun dhateng paduka Yayi Prabu? Nanging gosip niki paduka Yayi Prabu dene saged mujudaken menika ugi adamel gelo penggalihipun ingkang garwa. Nanging sampun ngantos paduka tu mulai paring dawuh badhe pados margining pejah menika mboten sae. Sedaya ingkang rinampan wonten sak lebeting kula warga Ngastina menika saged dipun dantosi. Saged dipun dantosi. Menawi perlu ingkang raka ing Mandura ingkang sagah nanting dhateng Yayi Ratu Banowati. Pamutahipun menapa, kersanipun menapa lan karepe piye? Mangke kula ingkang badhe nanting. Tumuli kula badhe mujudaken sopadaya Yayi Prabu supados sak mangke kula warga Ngastina tumuli wangsul sae malih Yayi. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Pawanariya wonten dawuh nggih. Kados sundhil lampahipun ingkang putra Ngastina. Kula nuwun sewu menawi bab perkawis kula warga ngaten menika ajrih ingkang abdi kepatihan badhe munjuk atur mangke kinten kula nuwun sewu lho nggih. Gadahi pemanggih namung saknyatanipun pemanggih menika mboten gina. Krana nuwun sewu menawi bab perkawis ingkang garwa pun Dewi Banowati radi mboten cocok kuwi radi mboten matuk kan paduka anak Prabu menawi saking pamrayoginipun ingkang bapa ing kepatihan sedaya menika dipun telateni. Sedaya menika dipun telateni. Kula nuwun sewu. Menawi paduka menika mboten kendhat anggenipun tansah angungrum saha angeti ngalaken sih tresnanipun dhateng ingkang garwa kula kinten bab menika badhe wangsul kados wingi uni krana nuwun sewu sipatipun wanita menika menawi dipun gatosaken tumuli dipun turuti menapa ing dados pepinginanipun angka 3 dipun tresnani menika nuwun sewu badhe lilih penggalipun nggih menika kula sampun nyobi makaping-kaping lan kula sampun nyobi dhateng penggalipun wanita pinten-pinten cacahipun. Menika sipatipun sami digateke dituruti apa karepe lajeng dipun tresnani upaminipun nduk wis makmurung ngaten menika kula nuwun sewu tartemtu badhe lilih penggalipun ngati-ati ya nduk nek lunga wis bali urung menika nggih kula nuwun sewu iya lampahan ngaten menika sampun kula lampahi. Kula tansah gatosaken nanging Yayi Ratu Banowati dereng kersa paring pangandikan lan boten purun munjuk atur kalian kula. Pendak-pendak kula caketi kula jejeri tansah malengos. Wonten mawon pawadanipun, wonten mawon alasanipun anggenipun nyingkir saking ingkang putra pun Duryudana paman. Iya lha kok aneh. Panjenengan menika kiranganipun menapa lho? Nalindra bagus. Tertase muda, sugi bondo, sugi bandu, derajat pangkat kecekel. Kula nuwun sewu. Kok lajeng kados mekaten menika ya? Sipatipun ingkang garwa, Kakang Durna. Pripun Dek Patih? Panjenengan gadahi pemanggih napa? Dewi Banowati wis kagungan garwa sugih, derajat pangkat wis ana, duit ya ana, bondo ya ana. Ning kok tansah ewu lan anak Prabu Duryudana menika nuwun sewu. Menapa wonten jalaranipun sanesipun menika? Oh, gandha blek gudung. Sumaruh gembol, sumarante, sumarante. Hawala, hawala. Nuwun sewu lho, Dek Patih. Menawi saking pamitahipun ingkang bapa ing kepatihan, nuwun sewu nggih, anak Prabu Duryudana, anak Prabu Baladewa kepareng kula mujur atur. Bawa dunuk kula semanggaken, bawa dunuk kula semanggaken. Miturut pamitahipun
sampun ing bapa ing Sukalima tiyang mangun Bale Wisma menika ing cagak ing kiyat. Menika nggo boten kok perkawis bondo donya, boten kok perkawis derajat pangkat, boten kok perkawis sanggenipun gadahi kesugihan ingkang kliwat. Menika saged damel pemarem tumraping Piai Putri menika boten. Kula nuwun sewu lho. Arepa duwe dhuwit akeh, arepa duwe derajat pangkat, arepa kesugihane seprapat jagat saupamane. Kula nuwun sewu, nek boten saged paring paring napa? Nek boten iso menehi pemareming batin menika lho, nggih. Menika ingkang dados jalaran anggenipun Piai Putri menika kadang kula sok menggok dalan. Nggih. Lho menika saestu, kula nuwun sewu, gagah kaya ngapa, sugih kaya ngapa? Lho, nek ra iso atos. Atos suarane ngoten lho. Suarane karo tangga teparo ingkang sok ngrasani karo keluarga menika. Ginanipun menapa? Ha iki ta. Mergi menapa? Ujaring para pinter ingkang sampun dipun rembak sesarengan, nuwun sewu, Gen. Pecahing Bale Wisma menika wonten pinten-pinten perkawis. Setunggal. Menika karana kula nuwun sewu salah setunggiling ingkang sami nglampahi Bale Wisma, duka ingkang putri, duka ingkang kakung, menika mboten saged ngrumat dhateng badanipun. Upaminipun ngaten. Ingkang putri menika nuwun sewu banget-banget gone lemu glombrot. Monggo ora tau gelem macak ning omah. Lho, ning omah ming dasaran kowe bolong gon geger. Menika kula nuwun sewu. Menika ki dados rono piyai kakung menika tumuli penggok margi. Semantur ugi sing lanang nek ming sakepenake dhewe, lho, cobi ora gelem dantan ning omah, monggo ya ora tau gelem besus. Ning omah ming ngeler silah gundul randi rambut. Nggih. Sarungan tok mongko ampeke ora jamak-jamak. Menika wong wadon ya sosok kadang kala jelek nyawang karo sing lanang. Nuwun sewu lho, kula mboten kok ngebotaken ingkang putih menapa ingkang kakung sedaya kula cariyosaken. Arepa sing lanang kuwi iso golek dhuwit, arepa sing lanang kuwi iso kaya ngapa? Ning nek nggone dantenane omah sakabehane dhewe menika ya mboten prayogi. Menika ya dados jalaran ingkang putri menika tumuli nglirik dhateng piyambak ingkang kakung sanes. Mengatakan Bapa Durna. Iya. Pemanggil pun Bapa Durna menikah ketemu nalar. Lo ketemu nalar saya itu, saya itu. Kulo nuwun sewu. Ingin ngongkok kali. Iya menikah. Samur laturakan yang ajeng. Salah satu galipun menikah mboten saged. Ngaturakan jati neng pemarem. Ngatur menikah. Inggih. Menikah ya bisa. Dadi jalaran. Wong Bale Wisma, wong mangun Bale Wisma menikah. Tumuli mandek wonten ing mergi. Nggih, Kakang Durna. Monggo dasare isih nom-nom. Isih mbutuhake kaya ngono. Nek jebul ora ana sing iso. Mbok sing lanang, mbok sing wedok ora iso ngladeni. Sing lanang ora iso ngladeni sing wedok ora iso ngladeni sing lanang. Lah, menika dados sarana pecahing rumah tangga. Ngoten ya, Kakang. Nggih. Nggih. Mula aja sok gleleng. Ngoten nggih. Kaya sampeyan niku kula rego sampeyan kok harmonis. Kek biyen ora tau ana perkara. Amarga bojo kula keleke papat. Keleke papat. Lho, daran to? Mengajeng ngoten to sampean? Mengajeng ece kula kaya ngoten to? Ngerti kula wangsuli men marem sampean. Men puas sampean. Mergo kula ora tau padu karo bojo kula. Masa kula padu kula omong kok kabeh mriko ming ngoten. Tak mboten ajeng kelakon ta, Dewa? Nggih, nggih. Tur le nuwun sewu. Le ngaturi jati ning pemarem ya. Harmonis pun boten sadi rembug sampean dak malah kencing kae kula. Lah saenipun tumrap kula ngatur kemawon, Ger. Saenipun ngaten. Bawa dulu kados pundi? Mindhak kedawa-dawa perkawis panjenengan samangke tumuli ingkang garwa pun Dai Banawati tinimbalan sowan. Menawi paduka ajrih utawi boten sekeca, nimbali Dai Banawati ingkang garwa menika piyambakan, mumpung wonten mriki wonten sakathahing para pinisepuh, para punggawa, para nayaka. Mbok menawi wonten ngajenganipun para sepuh menika tumuli ingkang garwa pun Dai Banawati saged ngaturaken menapa ta sababipun sampun setunggal candra menika Dai Banawati mboten ngladosi paduka anak Prabu Tridana satatanipun tiyang mangun Bale Wisma menika cara ingkang langkung prayogi. Tartemtu Dai Banawati badhe isin menawi wonten ngajenganipun anak Prabu Baladewa, wonten ngajenganipun Adipati Harya Sukuni lan wonten ngajenganipun ingkang Bapa ing Sukalima. Mbok menawi mangke Dai Banawati saged waloka dhateng paduka anak Prabu Ngestina, Nger. Geger madaning kedaton lampahe ngemban ingkang bletek-bletek sing tebian sinuwun kula ingkang sowan sampun ngantos kedhos tengare.
lebih kaget. Ini ngopo sewu-sewu kalepatan ipun ingkang abdi tadah madana sinuwun. Menawi kula kadhak wilepat dosa menapa ing badhe kula sandang kula namung dederek. Namung estunipun menika wigati anggen kula munjuk atur ngeso paduka Sang Nata. Ini ngopo apa ingin dumadi-madyaning kedhaton, apa ingin dumadi-madyaning Taman Sari. Ora pangling kowe ingkang tansah ngladeni kalawan Yai Ratu Banowati. Kasinggihan mekaten. Mugi antadosna ing kawuningan sejatosipun kula mboten wantun matur nanging anjagi dhateng kanalindran paduka. Sastarta asma paduka Gusti kula Sanata paripaksa kula munjuk atur. Nuwun sewu sinuwun. Nalika semanten kula medal sak ngajenging kori patengganipun ingkang garwa Dewi Banowati boten kanthi kasengaja kula nglirik sak lebeting patenggan. Kula nuwun sewu ketingal sukunipun wonten setunggiling priya ingkang sare wonten patengganipun Dewi Banowati. Lanang opo wedok? Jaler sinuwun bulunipun kathah. Jaler-jaler sinuwun. Estu kula mboten badhe ngatur dara dawah kalang gak motong astina. Atur yemut nggir sampun ngantos tumuli paduka dawah saking dampar dipun mrisani sanggyaning para kawula semanten kathahipun Yayi Blatremut. Yayi Blatremut. Oh nggir, dipun tabahaken penggalipun, dipun kiyataken penggalipun. Mbok menawi menika abdi ingkang matur menika klentu anggenipun nyawang, mangke menawi ngantos abdi menika klentu anggenipun nyawang dipun kethok jagaipun kemawon sampun damel kodeng menggali paduka anak Prabu Ngestina. Nggir, kados pundi? Bawan, bawan, kula nyuwun ngampil pusakanipun Paman Sengkuni. Kula badhe suduk saliro cetha nek sesasi niki sing kula rasake kepara nyata. Bojo kula Banowati wis ngeliya. Bojo kula wis ora tresna kalih kula nyatane nglebokke menungsa teng patenggan Taman Sari. Wis ora ana gunane kula urip ana ing alam padang. Yayi lenggah kula mbane niti priksa Yayi. Batu gayamu kuwi lho. Mbok yo nyedhak kene supaya jagongan iki kepenak. Kula niku namung abdi. Nek ngantos kula niku cedhak kali sampeyan, nek ana wong preso tersebar gosip sing mboten apik lho. Dewi Banowati kok cedhak karo Bagong. Bagong iki wong kere, Bagong iki wong gedhe bal 17. Batobat aku tak takon karo kowe Wangsulana. Nggih, paton ora angel-angel. Saiki aku tak takon karo kowe. Upama lho, upama. Kowe ra wis sesasi ning kene. Nggih. Mangan yo ning kene. Turu yo ning peturonku. Ning ora tau disusul.
Lah pengenmu disusul tapi mbok yo engko engko tak susul engko. Wah, gran aku iki kampa ya kenugrahan apa ya? Kok tanpa kanyono-nyoko dilelakon sing kaya ngene jan nengake tenan aku banget. Saiki aku tak takon karo kowe Wangsulana. Heeh, enu nggih. Kowe nek Taman Sari ngene iki seneng apa ora? Ha seneng. Seneng sebab apa? Siji cedhak kali sampean iso ngladeni sampean minangka kula dados batur ponokawan. Angka loro abdi Taman Ngestina niku ya ape-ape. Batu-batu saiki tak takon, kowe milih abdi apa milih juragane? Kabeh. Abdine ya ape-ape. Ayo kula niku selerane macem-macem. Batu-batu wae tutuk watu sirahmu kowe. Bagong dalem. Batu-batu kowe ngerti ora sing tak rasake? Bab nopo? Sasuwene kowe durung mapan ing negara Ngestina kuwi atiku mung nyawang taman. Aku mung tansah nyawang endah ing taman, mulo suwe-suwe rak ya jeleh. Mengko nyawang taman, mengko nyawang endah ing Taman Sari Negara Ngestina kuwi suwe-suwe jeleh. Mong aku ora entuk metu. Aku ora entuk metu saka ing Taman Sari, aku ora entuk dolan menyang endi-endi papan. Aku ora entuk sok, ora entuk srawung karo mban-mban liyane sing diparangake cedhak karo aku mung mban siji loro sing entuk paling raya anak sinuhun Prabu Duryudana. Nggih. Ning bareng kowe nang kene atiku seneng Bagong, atiku bungah. Dina-dina iki mesti guyu. Dina-dina iki mesti aku ki batobat, obat rasane ki atine kaya seneng banget. Tenane. Iya Bagong, batobat kowe ki wonge sregep batobat, jam 4 esuk wis tangi. Mengko tumuli kowe nganu lakoni subuhan, nggih. Iki kok madhep mulon. Lah kok madhep ngendi? Ra yo madhep mulon, tobat carane aku yo ora tau nindakke. Panembah mulo aku ora ngerti. Ah niku salahe sampean teng mriku niku. Mulo arep sampean niku kedunungan derajat pangkat kudu tetep manembah, bersyukur karo sing gawe urip. Iya. Mengko sabar kuwi kowe terus ngepel kabeh Taman Sari mbok pel batobat nek kowe aja ngawur kowe iki ngepel kok nganggo katokku lho alat tempel niku ora segitiga to dadi niku lek lebokke gampang ndak sandadak dilempit-lempit karang nek ngepel karo mbayangke iki tenagane iso tumpuk matikel-tikel eh. Kula pel ngenten iki kalau tak bayangke aduh iki lagi wadahe diapurmu nggih ayo dienggo semangat to ya iya batobatan kowe ngerti ora kowe iki nek olah-olah enak banget ah ya kawin biyen kula nek mangan olah-olah dhewe kok iya wingi kae jangan kok ireng ki apa nika brongkos kae tolo kae tahu kae krecek terus dicampuri ceker batu-batu pas aku ini mangan ora tau wujuding ceker kaya ngono kuwi mergo aku prameswari nek mangan yo basa sing daging-daging lah kok bareng aku ngrasake ceker kok enake ra jamak-jamak iki mergo nggonmu olah-olah Bagong oke benjing masake napa ya aku manut karo kowe nggih anu pun dereng napa teloncom teloncom ki apa aku ya ora ngerti asline. Troncom apa teloncom? Hah? Terancam. Terancam bahaya. Batu-batu enggak terancam. Iya, nggih. Lah, monggo kowe iki ya demen resik-resik mbok taman mbok sapu nganti resike ora jamak-jamak. Blumbange ngiwak tengah taman kae mbok kuras. Batu-batu basa iki katon bening, katon disawang ya apik. Bagong kowe tak kandhani ya. Nek aku bloko kowe kira-kira piye? Bloko bab napa? Aku bloko karo kowe jroning atiku bungah kuwi jebul rasa bungah kuwi iso nukulake rasa seneng. Maklutsu kuwale maksud lu. Jroning bungah kuwi nukulake rasa seneng, jroning seneng kuwi nukulake rasa tresna.
ampun macam-macam ah. Kula niku mung batur e. Sampeyan kok ngrembug perkara tresna niku salah tempat. Samane ana kali kula wajibe ngrembug perkara pegawean, ora perkara tresna. Mengke ndak dileke kula niku cecak nguntal cagak cebol gayo wulan putung entung lintang. Wong pungguk merindukan bulan. Niku mboten ajeng kelakon. Sing kandha sapa? Ning donya iki ora ana sing ora bakal kelakon nek kabeh dilakoni nganggo tekad. Monggo aku nyatane yo, ketukulan rasa tresna karo kowe. Tresna kuwi rupane jiwa sing luhur. Tresna kuwi rupane jiwa sing suci. Tresna kuwi paringane sing gawe urip. Tresna kuwi ora iso ditolak. Tresna kuwi ora iso dibalak. Tresna isane mung dirasake. Tresna kuwi ora pilih derajat pangkat. Nadyan aku tresnani wong loro saudon telu saurupan. Upamane aku tresnani karo kawula, mongko rupane elek. Nek Gusti keparang maringake rasa tresna karo aku, oh aku ora iso nggone bakal duwa, Bagong. Manesmu, arep apa? Arep apa? Arep gandrung ya. Lah nuwun sewu niku mengke gak ngapusi kula. Biasane sampeyan niku wong duwe, sampeyan niku wong sugih, sampeyan niku wong duwe derajat pangkat, niku mung mempermainkan kaya kula niku ya. Keloro-loro tiwas kene tresno tenan, mengko sampeyan tertawa di balik badanku. Sampeyan tegese mung guyu nyekikik karo tak apusi kuwi. Apa ora keloro-loro? Batobat, tobat. Saiki kan njaluk bukti apa? Saiki njaluk bukti apa? Wis kowe omong njaluk bukti apa? Wah, ampun cedhak-cedhak. Lha niku galak. Kula niku aja kok nyawang wong wedok mambu parfume. Pikiran kula wis tekan ndi-ndi. Tenan niku. Monggo parfum sampean enak kabeh. Kowe wingi nganggo to, tak semprotke to? Nggih. Jenengene nolong kuwi. Ora apik nganggo parfum wong wedok. Lah karang ambune wangi. Wis gage wangsulana piye? Aku butuh wangsulanmu saiki. Ngeten lho sin Kanundara Banawati. Iya. Aman kowe kagungan garwa Prabu Duryudana. Kowe wis ra tresna. Lho. Aku wis ra seneng. Gagah kaya ngono, gagane ra iso atos. Sampean serius ngendika kaya ngene niku? Iya, tenan. Yakin? Tenan, Bagong. Bojo kula, mana carmu? Kula patenane sik. Aja dipateni, batobat lagi dinggo lebah. Dagelan kuno. Ning yo piye carane ditembungke? Bojomu diwayu Banowati lu gelem ra? Mesti gelem bojomu elek to? Nggih. Bojomu ki mesti elek rumangsane elek, diwayu karo wong ayu mesti gelem. Ngono ora gelem tak tutukane. Aja. Anak kula manut. Tak titipke panti asuhan ya. Batobat ae ditepi panti asuhan. Diakoke nek bapakne modar mbokne modar. Wis ngono mawon beres malah ora ragat. Asik lho niku. Saiki kowe piye? Aku butuh jawabanmu, butuh wangsulanmu ndaslah. Kemrangsang pikirku. Wong turu ya wis ning patunggonku barang kok. Sampeyane dhewe mongko nek iso ya tak gugat kowe. Bagong tangi, Bagong tangi. Nggih. Ngene wae. Nek sampeyan sampean tresna tenan karo Bagong, sampean ora nawa berperan sebagai prameswari. Terus tetep dadi garwane Bagong. Ora ngono kuwi bojo karo wong lanang kok. Ngadeg gejejer, ora basa. Ayo lungguh ngisor. Iki wis kendhang. Aduh, iki nang laler iki kowe. Kurang ajar kok an. Batobat, tobat. Sampun ngantos kula dipun encoki laler aja aku urung mencoke. Lalere wis mencok. Wong aku nek mencok suwe, inggih. Inggih sakersa panjenengan. Heeh. Wajan. Hah, delok-delok tangane. Inggih, monggo, monggo kok ping tangan lho sing dijaluk apa wae dijaluk ta meneke kok. Lha kuwi engko. Saiki tangan sik. Waduh, halus jan. Beda karo tangane bojoku. Inggih. Bojoku ki wae wedok tangane sak muntu-muntu. Mbah, paling turunan genderuwo wae.
Wong biyen aku nemu nang isor papringan kok. Inggih, wong bareng entuk wong ayu aja bojone disia-sia. Ya ora ya tetep tak tresnani kabeh. Inggih, inggih. Nek ya aku jotok pengen nyambut gawe ya, aku ki nek lara nyambut gawe aku lara kabeh. Inggih. Nek napa ya wangun garwane timban wanti kok umbah-umbah. Ngangsu barang kuwi gaweanku. Ora kena tok pengen. Inggih. Nek umbah-umbah ki ya umbah-umbah. Sandangane dhewe mboten sak. Sandangan kula mboten sakipun umbah-umbah menika sampun pakaryanipun emban. Aku ki paling seneng ngombahi sandanganmu eh. Batopet, malah ngucek kok suwe banget. Suwe lek ngucek karo modar kowe. Kok sandangan kok digak dunake modal mbayangke. Inggih monggo. Kok malah lunga lho. Kok malah tindakan ngepok-pok ingon-ingon. Ndak kurang ajar. Sareh-sareh mawon. Tenang-tenang mawon. Mengko bakal tekan kono. Ndeng-ndeng. Orang mikirke senenge ya diajeng. Inggih. Neng kudu mikirke paite tegese ngene. Gandeng aku manjing neng taman ki nuwun sewu, aku ki wong lanang sing kleru. Mergo aku neng taman ora bali-bali tur malah aku andon tresno karo garwaning Prabu Duryudana. Pengenten. Iki nek nganti ketratase neng sing goleki aku Kurawa misale goleki aku terus piye? Pak, menika gumantung panjenengan ngene pun tanggel jawab. Sarta menika menyangkut dados sarana, mbuktekaken tresnanipun Ki Lurah Bagong kaliyan Banowati menika dumugi sepinten. Umami wonten Kurawa ingkang prapta wonten ing taman, panjenengan kedah tanggel jawab. Menawi tresna saestu kaliyan Banowati, aja kok ditotohi bondo. Nadyan nyawa mesti kudu ditotohke. Oke. Oke dos pundi? Oke menika menapa? Oke iki. Apa ya? Pokoke tak saguhi lah ngono wae. Panjenengan wonten wani. Umpami Kurawa badhe ngroyok panjenengan, tak labuhi pati saka gedene tresnaku karo kowe. Angel golek wong wedok ayu kaya kowe iki. Ora saben dina iso entuk, saben sasi iso entuk, luwe-luwe iso saben taun iso entuk. Inggih. Menawi panjenenganipun Sinom Prabu Durdana rawuh mriki lajeng nanjiaken dos pundi? Aku emang gumantung kowe, kowe lahir batin ora tresno karo aku. Nek garwamu Prabu Duryudana tekan kene terus dangu Bagong ana hubungan apa karo Banowati? Jawabmu piye? Kula badhe matur tresno karo Lurah Bagong. Yakin? Iya, anu nggih. Saestu. Ah nek ngono ya tak labuhi tenan. Wis kebacut kene iki ya ngibarate kaya dene wong jegur kari tekan tengah mengkari mlotroke katro. Nuwun sewu, anu mundur ya teles, maju ya teles, inggih. Nek ngaten dipun dadaki kula lan panjenengan wis ngono wae. Nek aku lara, kula nderek sakit. Nek aku mati, kula nderek pejah. Wah, ayu tenan kowe Banowati wis. Tresna tenan kowe karo aku, inggih. Iki nek nang Gustina iki lemangan ya apa to? Terus ndi? Nek Gustina iki lemangan ya apa? Nuwun mapunten menika dereng tengah dinten. Angke jam setunggal menika siang menika dahar siang. Oh, aku wis ngintir-intir. Inggih dipun ampet kemawon Kelurahan. Heeh, wis. Kula nuwun sewu. Dewi Banowati kenging bapa Begawan Durna ingkang sowan wonten ing Taman Sari. Kula nuwun sewu. Kok karenipun dipun kancing? Kula nuwun. Kakang Durna. Pripun? Niki kok wonten sandal jepit tulisane Bigi. Nuwun sewu napa sandalipun dipun tulisi Bigi? Tak kater. Wis bola-bali ilang. Tak kater tak tulisi Bigi. Minjane mboten saged ditulisi ndak ngetarani. Enggak kebacut e. Kok sajake ora pati iki ketoke kok kaya sandali wong kere. Dewi Banowati kula ingkang bapa ing saka lima. Mun mampun ten Remban kula bikaken karinipun Remban.
garing ngestina Gusti Ayu. Inggih pun Mbah, kula ngaturaken bekti kula konjo. Oh iya nggih kula tampi dawuh sami-sami. Nuwun sewu ingkang paman ingkang sowan Gusti Ayu. Arkanopati Arya Sengkuni kula ngaturaken bekti kula konjo. Oh inggih kula tampi dawuh sami-sami. Wonten menapa dene paduka rawuh wonten ing taman negari ngestina sajaipun mengku wigati Mremban. Oh menika ngaten. Mugi andados ning kawulingan bilih. Nalika wonten ing parapatan agung anak Prabu Durudana menika ngantos dawah saking dampar. Amargi nampi pelaporanipun Mremban taman negari ngestina. Kula nuwun sewu lho, kula menika mboten cubriya dhateng paduka Gusti Ayu Dewi Banawati menika mboten. Namung mitra katuripun Mremban. Bilih nuwun sewu Mremban menika nyumurupi gribetipun Piyai Kakung mapan wonten patengganipun Dewi Banawati. Kula nuwun sewu. Menapa kepara saestu bilih panjenenganipun Dewi Banawati menika nyingetaken Piyai Kakung wonten ing Taman Sari Negari Ngastina. Kula nuwun sewu lho menika. Tobat. Kula nuwun sewu lajeng Mremban menika kala wau namipun sinten kok banget-banget menika mahar mangasmaning Banawati. Dipun anggap kula menika wong wadon menapa? Dipun anggap kula menika wong wedok murano piye? Ing atasipun kula menika prameswaripun Alindra teko kula menika nyingetaken dhateng setunggiling wak priya wonten majaning taman. Menika mboten kok badhe ngucemaken asmanipun ingkang putra piyambak nanging ugi badhe ngucemaken asmanipun Sinun Prabu Duryudana. Kula menika saged anjaki dhateng asmanipun Alindra Ngastina lho Mremban. Kula nuwun sewu panjenengan kok lenggah kok kaya rada bungkuk-bungkuk menika nuwun sewu. Ingkang wonten wingking menika sinten? Kok saking mriki sampun ketingal treningipun merah. Menika sanes sinten-sinten, Batu Pak? Kula nuwun dhateng panjenenganipun. Dewi Banawati kula aturi prasaja kemawon. Panjenengan kula aturi sumingkir wonten wingking. Kula tak ketemu karo wong lanang menika. Lah kok epeh temen gedhoane. Kurang ajar temen wani. Nyenyamah marang garwane Narendra Ngastina. Oh, upami bayi kakung menika kecepeng dening bekan dulu bari kula rajang-rajang kula Bambang kuya kok kula iris-iris kaya lombok mesti bari kula percaya menungsa menika wonten damel wirangipun nata Ngastina Prabu Duryudana. Ketahe kok sing teng wingking niku wonten piyai kakungipun Kakang Durna. Bonek pancen lanang tenan kon mertu. Aja ndelik teng burine wong wedok. Wis wani tumindak ala kok dadak singitan teng burine wong wadon. Yen ngono sing wadon menika mboten kok namung Gusti Ayu Dewi Banawati. Ning wong lanang sing mayu mlebu ning taman menika jebul sipate ya wong wadon pepinjungan. Ora wani nanggung perkarane. Ora wani tanggung jawab nek pancen kendel kon metu kon tanggung jawab. Ibon. Tak kira nek wong lanang duwe derajat, duwe pangkat lah jebul kere. Nggih. Niki to mangsalah. Niki nek wujude Bagong to, niku ponokawan Madukara to. Halo. Begawan Durna. Iya, aku sing tekan kene. Wonten apa sampean kok muring-muring? Kowe menungso ra tatanan. Kowe wong ora ndhi hidup isin. Kowe ora ngira karo gethokmu. Kenang apa kowe mapan ning negara Ngastina? Kenang apa mapan ning taman? Mboten niat kula kok kula ditimbali kalih Dewi Banawati. Hus, ora sak penakmu dhewe. Gusti Ayu nyebute. Gusti Ayu apa? Dewi Banawati niku saniki pun nuwun sewu mengungkapkan rasa cintanya pada Aye. Aye dengkulmu melancar to ora? Hm? Karepe piye? Mang takon dhewe. Yayi, wonten dawuh Kang Mas. Lho, rungokke. Rungake. Aku tekan kene sing dawuh sapa? Kula. Terus aku nginep sesasi iki sing dawuh sapa? Kula. Nang kene aku sing ngadri sapa? Kula. Rungake. Iya. Lho. Lah kok dadi kaya ngono iki piye nuwun sewu Gusti Ayu kok dados mekaten lampahanipun. Nyatanipun tresna mriku mboten saged dipun peksa. Nyatanipun tresna mriku mboten saged dipun jiyak. Kula menika sampun jelek mapan wonten regane Gusti lan kula menika pengin sanget lan kula menika tansah tom-tomen menawi kula menika ngadosi dhateng pun Bagong. Mila temen Bagong kula boyo mriki
semata samangke ngadosi dateng kula Turta Bagong ya pun cunduk sampun matok sampun purun ngadosi dateng kula. Ale ora gelem piye? Wong bojone nang omah wis bisu kok. Nek ngadeni wong ayu mesti geleme lahir batin. Ha ya ora ora kok rasa dadak omong ngono iki bejane dhewe-dhewe kok. Nah ngaten dhewe Banowati sampun sambung kalian pun Bagong. Sampun menembahan sampun. Menawi ngantos ing neraka menika prisa. Kula badhe matur menawi mboten tresnani Prabu Duryudana nanging kula tresnani kalian Bagong. Lho. Yayi, enten dawuh. Kang Mas disayang. Inggih, sanget dawuh. Kok kepengin nek kula suwe-suwe. Ah, dapure kaya wungkal ngene kok. Wis diambung wong ayu. Terus sampean negane aja napa? Bagong, kowe luput tumrap negara Sina. Mula kowe wajib tak cekel. Bagong, kowe wajib tak cekel. Man cekel nek iso. Katresnan iki ajeng kula labuhi tekaning pati. Angel golek wong kaya ngene. Padake ora. Wis, kula tak mula mati tak wujuti. Bodoh. Meneng gak diru ngopo-ngopo ya aku mati. Lah tobat kan mboten apa-apa, mboten apa-apa mangke menawi panjenengan saged menang ngopo-ngopo wis. Nan. Inggih. Ngopo cungar-cungir pengen kowe. Ora butuh aku. Tumindak sing kaya ngono ora bakal tak lakoni. Kersamu piye penambahan dono? Wah, ora gelem bali marang papan dunamu bondo ta awak krincong sikilmu. Para pokoke makun jarak teh Bagong. Aku sing kudu tanggung jawab. Ora penjenengan tresno ayang kula ya ditanggung jawabe tenan ora sawet di karo Kurawa. Ora. Wis ya, inggih ngantos-antos. Sembah kula ngendhirakaken paduka ning kowe kudu netepi janjimu lho. Inggih. Nek aku lara kowe melu lara. Inggih. Nek aku mati kowe golek dalane pati. Melula. Nglalu. Heeh, nglalu. Inggih, sak kedhawuh. Wis ya, aku mangkat sik ya sayang. Inggih. Ngantos-antos. Salim rumiyin. Wong wedok iku dene ngambung nane wong lanang. Alah-alah wong salamane kok dadakane mbok nek kepengin mbok omong ngono wae ora apa-apa kok. Ora. Aku kudu menjaga harga diriku. Aja dikira aku wong lanang macam apa. Gak aku nek ora di persilahkan ora arep tumindak sing werna-werna. Wis aku dalem pamit ya. Nggih. Ngatos-atos. Engko nek aku bar perang menang di godhoke wedan. Kersanipun mandi air hangat. Inggih. Siapke sabun cair. Inggih. Sanjeni. Luk. Inggih ngeten. Aku dikosoki gegere ya kok. Inggih, nggih. Sampun mari kok geger sedaya kula kosoki. Aduh. Lah iki le perang marai ra konsentrasi iki. Memikir dikosoki. Aku wae sing ngosoki, aku iso awakku lethek. Mun aku ngerti yang meko-meko. Darah gelem kok. Nggih pokoke mengki kula radosi. Dar tak lateni, ngunjuk tak lateni, siram tak sirami. Bobok tak pok-pok. Aduh. Petro karo gara nek ngerti iso pecandha sing. Ngerti kabejane sing tak rasake. Aku njaluk pamit ya Banowati. Ngantos-antos. Budal mangkat ning peperangan. Inggih ngantos-antos kirang. Heeh. Wis ya, inggih. Rasa nangis. Kula mboten napa-napa kok. Waduh. Kudune iki krembik-krembik apa ngapa? Mboten, pokoke kula yakin men kula Bagong menang. Heeh. Wis ya, inggih. Kurawa. Iki garwane Dewi Banowati iki ora Bagong. Ngono. Eh, kok nglimpe lho sengitan. Ayo tandangno kerjane Bagong.
anjing dari durat moko neng taman mumung ketibal pitulikur mung elek nyolok meripat mung kere bagong kowe. Kowe sapa ta kowe? Orang ngerti karo aku. Kowe ketoke wayang orang-orang metu kowe. Kartomarmo dudu panjen rumahku padha karo Kartomarmo. Nanging aku arane Surtayu. Wah. Bis jurusan Parang Tritis to kowe. Kae Jatayu. Oh, indone. Lali aku Surtayu. Iya. Iki Bagong kowe maling ana ing Taman Sari. Pancen wis tak sengaja. Ora wedi mati kowe. Alah, mati ki nggo apa? Wong urip ki antri modal. Mati saiki mati sesuk padha wae. Wis tak niati. Dasare Dewi Banowati wis ngandhake nek tresna karo aku. Mula sapa sing arep pepalang karepe Bagong? Rawe-rawe rangkas malang-malang bakal tak putung. Aja kok meng aku dadi apa ya ki wakar omong apa ya? Aja kok meng kowe sing maju. Ning Prabu Duryudana garwa resmine Dewi Banowati nek pancen arep nyekel karo aku Dewi Banowati totoi pecahi dada wutahing Marus. Lho wis tok niati tenan. Ora niat ora bakal kedadean wayangan. Iya. Candak buntut tanganmu krincung sikilmu tak hukum picis tak iris-iris awakmu. Maju legane kartiku Kartomarmo Surtayu. Walah Surtayu panggal tayoni gini markani batimu cobanan legane ngatiku parat. Ora tau perange kok ya gleleng to ya. Musuh Kurawa diajar kene lak Gartotototo wis kemlawi tangane Surtayu plethak nang sirah. Lagi tiba jambak rambutku di ajar sak pinake dhewe. Apa dianggep aku mung tekan semene kadek dayaku? Kowe ngerti kekuatane Bagong? Ya, oke, aku nek ora malik wong sing kira-kira pinter gelut ora iso menang iki. Ya, kowe ngejak mungsu sapa? Sing belani aku pirang-pirang Surtayu. Bagong gembilo sirai geleleng pacai jebul sing dumbani sencaki barang jagat dewa baru. Ayo Satyon garbu gua garbu Raden Setyaki ya singo rojo singo. Wah iki diapure Bagong dasar Purunyoto Surtayu ojo kendak singo karo Bagong kunangan Setyaki kelakon tinju wisata dino iki. Omongane teng plethok iki Bagong iki dudu Setyaki dasar polila pecah dasmu jajalan. Yeah.
pilih aja mau ngikut cokok cencaki jadi gacut kocok gacut jadi ontol jontol jadi ontol sino rasa kokian canggem iki satrioin waduh lali aku jalan tersin lagi satrio nanti ya satrio yang pajajaran ngawul canggemnya Raden Antasena Darmagati ora mundur nekuk penjaring gledhangan nang karbutung konangan aku dadi apa mutar sita iki mati ya hujiro iya jid orang karu-karuan sesuai sambian orang karu bapak-bapak kok ngampuin arah-arah jama-sama sesuai kau sentiaki dadadadadi gadu kocok sesuai kau gadu kocok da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 d
dadi dadi Antasena. Mbah-mbah bareng kula maju. Heeh. Saka Antasena dadi wong lemu, Pak. Oh. Wewe dok. Heeh. Oh, kula maju tekan nganti digasur rai kula bres. Put ngono wis candhak. Tangan kula cek banting bedet kuku kula buyer terus ndae montrae kotang. Oh. Jejel kecangkem kula men. Mandruk ngoten. Wawaune kula ora dong barang kula seserot kok enak. Oh. Terus wis nyung. Cepet banget ya sesake cepete. Nyung. Wah. Warek. Prabu perang warek ya lagi niki. Ha iya. Wis ora karo-karuan. Lah kok dadi Bagong duwe kasantosan sing kaya ngono duwe kekuatan sing kaya ngono. Nggih anak Prabu Duryudana kados pundi anak Prabu Baladewa kados pundi. Kakang Penembahan Durna piye Kakang? Oh, Bagong lan cundha maneh jeblok ketemu. Pemandangan niki to. Oh, setan kok Bagong. Lah kok ngeling-eling masa laluku. Aduh, biyen ya ora jembar kaya ngono kok. Kaya apa kageting penggaliku bareng aku kok surak mawurahan manengker gumuruh. Para kawula padha nyebutake yen to Bagong kemanjing ning Taman Sari Negara Ngastina. Wah, Bagong sajae kok. Nang amah marang asmaning para Pandhawa. Kowe bature Pandhawa ning ora iso ngrasa marang raharjaning asmaning para Pandhawa. Eh, Bagong. Kowe kena tak kandhani apa ora? Kowe kena tak kandhani apa ora? Yen kena tak kandhani Baliya marang bebener. Yen ora kena kandhani tak longgo Kiai Nenggala ora jeblok weteng kocok putang basa. Jagat Dewa Batara ya jagat Pangestu Ngaraja to anggap sepele aku Baladewa.
Ayo. Iki. Iki Noto Manduro. Kowe nggawa Kyai Nenggala. Aku nggawa apa iki? Ning saora-orane aku iso malih kaya Prabu Baladewa. Iya. Sak entuke sapa sing duwe gaman tak silih tanggonan di Kyai Nenggala. Ayo, amasrawata caurata imbang jeng bodo-bodo. Iki Noto Manduro Prabu boleh to iki. Menung surat kata ini iki apa ini? Ini kok ngodep kocok ini? Hei hei, dengerin loh ini suaranya Bagong ini Bagong, Bagong, dengkulmu melancar orang nyawang bahwa ini siapa ini? Noto Manduro Prabu Baladewa. Wah, Noto Manduro Prabu Baladewa udah semua atas kuih. Hei aja omong terajah iki Baladewa kok gak geraji? Hei, saya itu emang orang negerwet tak jaluk geraji ini. Gue nandingi karo kowe iki Kiai Nenggala. Ayo iki Kiai Senso. Oh, kowe apa aku sing tekane wae mati teh mati teh. Baladewa kok kalah karo Senso. Wah setan kewirangan tenan. Kayane atase Kyai Nenggala iki pamane ing satu sekti. Nenggala kita mlaki gunung jugruk segala asat kok kalah karo Graji japure Bagong. Oi. Ayo kon dadekke usuk poreng kok. Menungso ora tatanan. Kowe wis gawe sining para Pandhawa tak kandhake Pandhawa dihukum kowe Bagong. Bagong bukti kok Prabu kula menika sampun kebaca terus lelampun Bagong. Nanging Bagong mboten wonten kula badhe tumut pejah lha kok Bagong pejah kok Prabu. Yai Tarubanawati. Terus ndi? Yai Tarubanawati. Yai Ratu kok Taru. Wah, kuwale. Yai Ratu Banawati, kula meneng paring ada kok. Kowe aja kuwatir. Aja was-was. Aja waspada. Sawangan to, sapa to sedaya pun kakang? Kang Prabu Baladewa, Kang Prabu Baladewa iki nek suarane halus. Iki rada serak-serak basa. Kaya suarane Jamal Mirdad. Kok mata, Pak? Benar kok preso Jamal Mirdad, Jamal Mirdad. Nah, ora ana wayang sing ngerti Jamal Mirdad kejaba amung pono kawan. Aku Bagong Yai Ratu Banuwati, aku Bagong. Batobat, Pak. Ora pinter temen lu bojoku, ora pinter. Dinya iki kok kula sampun saged unggul masa para pandan Kurawa. Heeh. Iso aja kuwatir. Mergo aku kuwi percaya karo kekuasaaning Tuhan Yang Maha Esa. Iya, inggih. Panjenengane mesti adil, wong iki nek tresnane tresna tenan iki mesti peparingane Gusti iki diayomi karo Gusti. Monggo kowe wis kebacut nibake tresna karo aku. Inggih. Nuwun samuning. Kula kok ngaosaken mestakanipun ingkang rayi buyer.
mergane tobat to Pak. Nuwun sewu lho. Kringetipun ambunipun wonten jamak-jamak. Bar perang kok ya. Dadi kringete kotos-kotos ya kok ya meneng wae raimu tak templekke ning dadaku, turu ning dadaku. Kaya lagu. Inggih. Ayo. Suneme sawetara. Sumene. Heeh, sumene sawetara. Manjing ana ing Taman Sari, aku lah delono dahar. Nggih, aku delok ndok ceplok ya. Nggih, ngesaken dawuh. Ning ndok cecak. Penemen cilik banget. Bebek menapa ayam? Banyak. Oh, nggih, ngesaken dawuh sing gedhe menan. Nggih, ngesaken dawuh karo ndok kebo. Mboten gadah. Ha ya aku ya ora doyan. Yuk, yuk, tahu ya. Nggih. Goreng no tahu, inggih ngestakan kowe kebakaran aku, inggih, mengko baru kowe terus tempe, inggih, kowe duwe tempe tau gada, mangke kulo goreng akan, rasa dibacem sing kemriyo wae, inggih, monggo kulo dirakan kilo ra ayo, ngaso ngaso. Sewu Koko Prabu dereng saut kawis dangu rawuh paduka kepareng ora yipur ngaturaken pambagi ana krami kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu yai sampun nampi karya bombong raos sing manah mboten langkung pareng kula ngaturaken pudya astutinipun ingkang raka kunjung sa paduka yai Prabu kula pun dicundhaka panglingga murdha. Mugi kasekecak nuanggen jengan di kolonggah Koko Prabu kawula nonton sampun mboten kirang rayu gebiswanipun ing raka ing Durawati Kresna kakangku Werkudara piye Raharjo utawa aku ngaturke bektiku kunjuk Kresna kakangku Dimas tak tampa pangestunipun kakang Kampanana ndak gegem dadi ake jimat Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Janaka tak tampa pangestunipun kakang Kampanana lho pun dinggo jimat Koko Prabu bekti kula Koko Prabu bekti kula kunjuk ya ya kembar ndak tampa pangestunipun kakang Tampanana yayi lho pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan menika lho pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan Koko Prabu Koko Prabu estunipun wale-wale menapa anggen kula ngatur rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu mboten sanes namung badhe kula suwuni supados paduka kepareng wanyara widhekaken dhateng pasumpenan ingkang sampun kula tampi ingkang boten wonten magepokanipun kaliyan negari Ngamarta nanging sanget-sanget andadosaken kuwatos saklebeting manah
krono nadyan boten wonten magepokanipun kalian negari Ngamarta ewadini tasi wonten sambung ngarapetipun kalian poro nayoko unggaulan abdi negari Ngamarta daripun ngadesmu di Paduka Jaya Prabu paling dawuh kemekaten koko Prabu boten kandika nyono-nyono nalika dinten ing kepengker kula nampi sasmitaning jawata lumantar margining pasumenan bilih Kiai Lurah Semar kados dene gadah damel ageng koko Prabu malah sareng kula taliti Ki Lurah Noyonto kangipun gadah damel nalika semanten mala kramaken salah satu giling atmajanipun inggih menika pono kawan nolo garing Petruk Sumawono Bagong nanging dereng pono anggen kula angertosi sinten to ingkang badhe kapala kramaken dumadakan sampun juga anggen kula nglampahi nendro Koko Prabu sasmita menika kula wau mengku suraos ing kados pundi Koko Prabu Prabu adamel kagiyat sotaning manahipun ing rayeng Ngamarta krana paduka mlajar-mlajar wonten menapa Koko Prabu? Koko Prabu wonten menapa? Gule kakangku ning apa? Koko Prabu mandura wonten menapa? Yai, sewu-sewu kalepatanipun ingkang Raka Tadawadana. Mugi andhatosna ing kawuningan bilih anggen kula sowan menika boten saking negari Mandura, nanging kula sowan saking negari Ngastina. Lan menapa ing badhe sampun lampan wonten Garing Ngastina badhe kula kunjungaken kersa Paduka Yayi Prabu. Wonten menapa negari Ngastina dene paduka paring dawuh ing mekaten Yayi. Nalika semanten ingkang Raka tinimbalan sowan ngrembak perkawis sanggenipun Yayi Prabu Duryudana, ngrumaosi sawetawis wekdal. Mboten saged atut runtut kalawan Yayi Ratu Banowati. Dereng ngantos purna nggih kula ngrembak perkawisipun Yayi Prabu Duryudana kedadak sowanipun nemban. Munjo atur bilih Taman Sari Negari Ngastina wonten Duratmaka ingkang wonten anggebang Yayi Ratu Banowati sareng nyataken sinten ingkang boten kejot manahipun mugi dados ning kawilingan ingkang wonten telanyakan kurang ajar dhateng Yayi Ratu Banowati mboten sare kejawen namung abdi Ngamarta Bagong ingkang sampun damel kusepipun para Pandhawa Yayi. Bathara wayah kula jagat Koko Prabu menapa sampun teliti tuwin sampun pono anggen paduka Mas Paosaken lah kok namung Bagong kemawon kok wonten ngewat dhateng Nyai Ratu Banowati menika ora menawi miturut ingkang rayi Ndorowati menika mboten pinanggih ngakal mboten ketemu nalar gose to sing weruh ki aku kaya aja maido aku wis weruh dhewe yen to kuwi wujute Bagong malah Bagong sajake bondo kalani ngobrak-abrik para sata Kurawa pun kakang bayi nadan liga Kiai Nenggala wae diwirang urake karo Bagong apa tumon ing ngatasipun kakang dikembari wujud Baladewa nanging Janaka menika kala wau tlonjongipun mbok menawi anggenipun lumajar kan murka namung bali jumujuk wonten ing karang kadempel nawi wonten menapa menapa ing temanduk dhateng pun Bagong mongko nyatanipun menika mangke Bagong mboten tumindak ingkang samestinipun Koko Prabu ingkang tanggal jawab aku tanggal jawab nyatane aku weruh wujude Bagong Kresna kakangku perkudara piye rasa dadak nanjiki karo Baladewa wah jlamprong kaya Awatawatana ndak nekat tumindake
adat sabene ora sumringah ki ana ngopo? Matur, Go. Matura. Apa sing tok rasane mau daturke bapak? Mboten wonten apa-apa, Pak. Kula bahagia, Pak. Tenan apa piye? Lahir batos. Mboten ajeng nggadahi raos sedih, wong seneng niku tumrap kula sehat. Iya. Ora goro lho, Gong. Rasa trondak ngebot-bot pikirane bapak. Bapak ki wis tuwa. Nah aku ada masalah sidik, aku matur bapak itu pikirannya tidak malah kekabutan kemana orang prayuga. Nah ini aku sedih dulu ya, tadi ini aku orang gayam, percaya aku tau selagi masih ada Bagong, waduh mesti tenang pokoknya. Ya wis, orang gelap matur masalahnya bapak, ya wis nah orang ada apa-apa, ya wis syukur lah, iki tak kandani ya gandeng iki dinone. Orang kleru rak setu to iki nggih Pak. Kewajibane awake dhewe kudu caos bulu bekti marang pepundene awake dhewe para Pandhawa. Monggo pendak dina iki mesti eneng pasik Wakanagung eneng sak patemon king gedhe ning Datuloyo. Ayo padha nindakake kewajiban mengko ndak diantu-antu pundenmu Pandhawa para kawan. Dereng ngantos paripurna sami balwacana. Prataning rawing Sang Arjuna tumrajak tanpa larapan kaya kagiyat sambil para-para kawan wau. Kula bekti kula ngiden Semar ndak tompo. Bekti kula ndara nolo garing ndak tompo. Bekti kula nggih Gus, iya ya Petruk ndak tompo. Bekti kula ndara enten apa? Kok tindake semu kesesa? Gawe kaget atine Semar Gus. Kakang Semar. Prapaku ana ing kene ora perlu kelawan Kakang Nayantaka, ora duwe perlu kelawan garing apa dene Petruk. Nanging wigatin aku mung pengin perlu karo Bagong. Anakku lo Bagong pripun? Ora usah datang takon sing werna-werna, Bagong pun maju kene. Para kawan ora ngabekti karo bendoro, gawe wiranging bendoro, Bagong pun maju kene. Kowe aja rumangsa kelangan Bagong. Aku ora sudi duwe abdi jenenge Bagong memirang marang asmaning para Pandhawa. Lan aku wis ora sudi ditutke dening abdi kang jenenge Bagong. Malah gelem ora gelem lan ikhlas ora ikhlas Bagong anakmu bakal tak perjoyo Kakang Semar. Mlayu le, mlayu Kang. Wah, wis ana opo iki? Mangke riyo. Perkara Bagong ajeng mang jur-jur kula manut kula nderek. Ning mang jelaske sik mang gamblangke perkarane napa lho? Lah kok dadi sampean ajeng mentolo kali anak kula. Kakang Prabu Mandura rawuh ning negara Ngamarta paring dawuh yen to Bagong wani ngewat kawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Bagong wani maling ana ing negara Ngastina, mongko sing dicolong Prameswari negara Ngastina. Apa pantes anakmu duwe kelakuan sing kaya mengkono? Aku ra sudi dadi karo Bagong. Yen perlu yen panjen Kakang Semar bilani karo Bagong wiwit dina iki ki aja ngetutke Janaka aku ra sotah ditutke kono kawan. Kok iso to, Pak? Monggo Bagong iki pirang-pirang dina iki ora lunga saka omah lho. Ya, Tru? Heeh. Bagong iki pirang-pirang dina iki pai karo aku. Diapure. Iki senengane kaya ngono kuwi. Lah iki sing nang kene iki daramu iki adat saben sok napa wadule wong liya mongko tanpa dipeto. Piye Petruk? Ah, mongko Ndara Janaka kae nek muni sengit karo wong nek moyak
orang bakal leren nek rumah cekel. Wah, Bagong ini nasibnya mula mau Bagong sambat rawai dewa ya terus artinya deg-degsar makan gudeg neng pasar. Ayo lah iya apa ini numusi impene Bagong le ketiban cecak karo le utune potol si jiwi mbok menawa iki Pak dinteni wae lakon iki. Ha terus ayo neng negara Ngamarta karo ngenteni babaring cerita iki nang bareng. Iki sing tak rasake kendhati dadi Ndara Janaka menuduh aku sing ora tak lakoni. Bagong kowe wani nyolong Dewi Banowati. Bagong kudu diikhlaske. Aku ora sudi ditutke Bagong. Nek perlu Bagong tak pateni. Wah, matar tap. Tong garing terus mlayu, Gong, mlayu Petro ya mlayu, Gong. Mlayu aku. Waduh, doyak e. Wah, wis wah, monggo kae nek nganti matek aji sapi angin. Mesti kecekel aku iki nek ora nlusup-nlusup nang alas, nlusup grumbul, nlusup semak-semak belukar. Ora bakal iso ngeslamet aku saka Ndara Janaka. Dewa, Dewa. Lelakon kok kaya ngene to iki. Aku didakwa nyolong Dewi Banowati, nek tenan ngono ora masalah. Sisan gawe. Ora. Walah wis monggo waduh aku gelis banget tole mlayu Ndara Janaka monggo nek mlaku mung ngipit-ngipit. Bareng mlayu kok bantre ra jamak-jamak. Iki aku ndelik nang ndi wae mesti konangan. Aku mlayu nang ndi wae mesti iso kecekel. Wis bangane mati saka tangane Ndara Janaka. Luwung aku golek dalane pati. Nampa ketemu kowe ya. Dalane mati iki angel digoleki. Nek dalan kae. Ketemu kaya ngapa mesti ketemu yakin. Anggere didepke kipas angin kok. Muni mak. Yakin mesti asale keketo masem tenan wis lah piye iki wis gantung apa ya nek gantung ya engko nek sing tak taleni kuwi iki kuat nek ora kuat mah tugel ming pinggir tok ora sida mati Ndara Janaka teko Bagong pecah ndas mutos modal kok rekoso to bengi iki uripku jan apa gara-gara nyanyi marang anu apa jeneng iki sing nyanyi sindan cendik mau apa ya wirasate ora apik jan wis ngrekoso wis ah aku tak golek dalan sapa sing ketemu karo Bagong kanan apa wae kuwi sing tanggep dalane patiku. Iki berarti dewa wis ngeparengake nek aku kudu ambyur ning segara. Rapang iki ombake gedhe segara kidul. Ning kok sepi ya yaene. Biasane iki ra ketang siji loro iki seting sliri ngalor ngidul. Iki kok nyenyet. Do tutup. Oh alah. Ora ana pager ayu jejer-jejer. Wis ah. Tumung kula bapa ngakoso. Ibumu Prastiri.
Nek ora tak cemplunge wis tak niati pokoke mbane aku urip doyak-doyak Ndara Janaka meng arep dipateni mbuh salahku apa luputku apa. Dewa kula nyuwun pengayoman. Dipun bikaken lawanging kasuwargan. Nek jare wong lalu ki matine ora nyemplung swarga. Aku njaluk dibukake. Menek dewane pangsulan kuncine ilang. Bajiloka iki mana? Ora iso dibuka, ora iso ndendek ning terserah lah wis benah. Nyemplung telenging samudra kinurah bago. Mugi-mugi dados sarana sedha kula kanthi kusnul khotimah. Dinampa dening pangawasane Cakang Nurwecan. Nang segara iki arep apa enggak? Jamak-jamak. Iki saya nengah saya neng aku itu susah kok kok dikirim blit. Susah kok saya blit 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 blit. Ulah dadi patiku tenan. Mula kok burun tuya padha kepanasan awit goro-goro ing tu manduk ning samudra kabeh padha sambat jebul kecemplungan Bagong. Bagong nganti ora eling Purwadusina. Bagong, Bagong Panakawan ulun tambani ulun Sang Hyang Baruna ingkang tunggu segara Panakawan Bagong. Bagong. Sapa iki kok ana sidat? Sidat. Ulun kuwi mboya sidat. Sidat mleklat sekadat jluntut sentil. Sampeyan sapa e sing tunggu segara wa? Wong wilahe. Lho malah janturan. Ulun dewa. Ngapusi. Dewa kok ula? Iya, dewa kuwi ora mawas menungso, ora mawas kewan, ora mawas jin. Ingkang wis katarima uripe bisa didadekake dewa. Serius? Iya. Sapa kowe? Kita takon lawan ulun. Ulun Sang Hyang Baruna. Jenenge ulun apa Baruna? Ulun kuwi aku. Lah iya, aku wis ngerti. Aku ki ya berarti ya termasuk ulun dudu. Kowe kuwi kita. Aku kita, kowe ulun. Iya. Piye maksudnya ulun? Lho. Maksudmu? Ngene, Bagong, kita ulun Jarwani. Heeh, piye lun? Ulun ki Sang Hyang Baruna. Wis ngerti otak. Pelurut pedhetmu kowe. Kita ora kena moko, kita kudu basa. Amenungsa karo kula kok basane kula. Tenan bungahi ulun dewa. Heh? Dewa, dewaning samudra kuwi ulun. Wah, wow, tegese sampeyan ku sing tunggu samudra. Iya. Pulun Bathara Baruna. Iya. Kok kula iso ning jeron banyu kaya bernapas teng daratan saka daya ulun. Wah, wow, mekaten. Iya. Bagong nun, ngopo kita kok golek dalane pati? Sampeyan jare dewa kok dadak takon. Dewa niku ngerti sadurunge winarah, ngerti lelakoning menungsa. Kok dadak Bagong
kita kenapa kok golek dalan ing pati? Kok nguya golek dalan sing kepenak wae, Bagus. Kena ngopo? Ana mergo ora nduwe biaya. Kita kuwi sembrono. Ulun ngerti apa to sababe kita golek dalan ing pati? Sebab apa? Sebab kita dioyak-oyak kelawan bendoro kita. Sapa? Janaka. Apa sebabnya kok aku dioyak-oyak? Mergo kita diarani Nyolong Woro utawa Dewi Banowati. Terus asline pripun, Pukulun? Asline kula tak takon, monggo kula ora nglakoni lho, Pukulun. Asli kula ora tumindak sing sak ora sak mestine. Arepa rupa kula elek niku aja nganti pakarti kula elek. Rupa elek kena ning saisa-isane pakarti kula sing apik, sing becik. Yo, kita bener. Bener. Terus pripun iki? Cara jalan keluare pripun? Ngene bae. Ngono. Ngene. Ulun kita dandani. Wujud apa? Aku mau nek wujud wong elek. Aku wis elek di dandani elek. Wujud Brahmana. Pendhita nek enom. Yo, enom. Ulun manut lan jeneng kita. Wis gawe dandani. Yo. Ulun bakal paring busana kelawan jeneng kita. Ya, siap. Ulun melu kita malu malah panjenengan ulun. Ulun melu kita apa kita melu ulun? Sing positif dewa kok mencra-mencrik. Kita melu ulun. Nah, ngono. Nek kita melu ulun sengsara kita. Ulun nek uripe plendas-plendus kok ulun. Iki aku dadi kita dadi ulun apa? Iki ulun dadi apa kita? Lho. Kita dadi Brahmana. Wah, jan. Ning kok katokan cekak to iki? Iya. Iki bagus melek. Ya mbangane rupa kita sekawit. Lumayan iki. Nganggo topi koboi kan? Iya. Kita nulun paringi tetenger begawan godo gitik. Wah, telek. Didandani jenenge elek, mesti rupane yo elek. Mboya, kita kuwi arep rupane elek ning ngampuh digdaya. Wes arep ampuh digdaya rupane elek percuma. Ora apa-apa, Bagong. Terus begawan godo gitik ulun paringi pusaka. Pusakane apa jenenge? Iki wujud watu. Watu apa? Iso dimbangke ora? Ora. Iki. Wah, pucukane ampuh. Iso nggo nyangking apa-apa. Edan, cendeli anduk methi sing bergengkel. Cendeli anduk dengkul kita. Pucukan kok rasane kaya ngono ya. Edan kan kok anggo gotong watuwe kuat e. Ngono aku ki wah wis ora. Wis ora sentosa meneh wis. Aja kok cendeli anduk. Cendeli katoke medhone. Kita kuwi lembuke kurang. Asli kuwi aku ora goro. Fakta. Iya, iya. Meng kala-kala. Kala-kala sok unggleleng, kala-kala sok oke urane. Iya, iya. Diantaran nganti asin aku wis sedih. Iya. Kita nggawa iki. Supaya dadi pusaka nggon kita bakal mbabar lakon iki aja nganti jeneng kita asor. Mergo saka pokale wong kang nyolong ning negara Astina mimba kan jeneng kita. Mengkono. Ngono ya. Inggih. Aku cemburu karo petite cara baru nang dan ketok pengkuh banget e. Kok kaya ditato. Edan ditato bolot.
iya pas gaya tenan narpa wis tuwa ijek gleleng cemburu aku iya iya terus kula lek metu saka segara kita numpang pedhet ulun ulun nuncalake kita bakal jedul saka segara ngestakaken dawuh pukulun ngopo kita kok bali matune kari goblok bali kok renang banter bang matune kari iya iya lah kita orang gowo wis yo hey jenengan urung ditumpahi kok di sanggo ke munggah eh gawe yo ulun calake wes lonten paring adau kesusu kaselak ngerampungi perkara nanging datang popitung liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten ndak sawang saka kadohan kowe arep merjaya Bagong mergo rasamu mangkel atimu kebranang nalika kok Prabu Pandhura paring dawuh yen to Bagong wani dadi duratmaka ning taman negara Ngastina Bagong sampun boten pantes dados batur negari Ngamarta sampun boten pantes dados ponokawan negari Mangarta kula sampun boten badhe sagah dipuntutaken ponokawan kusik to aku tak takon karo kowe nek nganti Bagong ora tumindak terus kowe wis kebacut mateni Bagong Srawanta oyak-oyak Bagong nyemplung segara saiki kowe kelangan ora upama Bagong ora nyata-nyata nyolong Yai Ratu Banowati Koko Prabu menapa Koko Prabu Mandura badhe apang ngandikanipun badhe goro dateng kula nek mestine ora nek rak bab kabeh mau perlu dibuktekake kados pindhanipun buktekaken ayo tak kanthi nang negara Ngastina monggo kula dherekaken yang aneh taman ini suwe-suwe jelek ya tinggi ya pepitannya lho pepitan datang pun diom itu nih Prameswari kok mau dijak pepitan wes pokoknya sederhana tapi mesra nggak perlu yang mewah tinggi nggak perlu kudu kaya putri ratu kaya Prameswari saiki kowe iki dadi bojone Bagong Bagong iki wong sederhana Bagong iki wong kere neng giri kaliyo wonten menapa? Yang-yangan. Pak tobat to, Pak. Karo ndelok wong. Yo. Mboten mawon kula menawi mikir lepan mboten mawon. Among sak mangke menika kantun ngentosi nek pancen Prabu Durdana menika mangke megat kula panjenengan sampun nggadahi sawetahipun kalian kula. Kula dipun pun dibangun pangwaosipun mungkin ora Bagong sawetahipun. Nek Prabu Durdana iku ora wuh mrene megat kowe terus aku diladeni yo. Inggih, mesti langsung. Lagi kolor ku wis kendho dhewe. Inggih. Inggih. Nek ngaten ngantun tata-tata ki mawon. Heeh, wis kok tak depane Prabu Duryudana nek tekan.
nyata ngono kok Janaka kasinggihan. Menungso ratatanan. Ketoke nyemplung segara jebul. Malah mrene. Bagong kowe ora pantes urip ana ing alam padhang. Sinuwun Ndarawati. Iya, Bagong. Nggih, Ndara Janaka. Pola caturan. Pola caturan ya wis. Sobat to, Pak. Piye, kowe karo Janaka piye? Manu kelain hati, ha. Ha. Bagus oh bagus kono. Ada banteng karo aku ya ora ana apa-apane. Monggo nek kowe arep pindah nang atine Janaka ora masalah. Senetra Duryudana ning Trisih Tresnaro Janaka ya percuma aku lek ngeboti karo kowe. Mboten, mboten terus pawartun senengan. Bagus kono lho. Mboten lho bagus nek gerus. Lu ngak ini gak tentrem. Bagus, bagus. Kakang Bu. Rasa disauri. Kakang Bu. Aku rasa seneng karo kowe. Aku rasa seneng karo kowe. Kakang Bu kok ngendika kaya ngoten. Jelas. Jelas. Jalani pun menopo. Jalani aku 100 no. Jalani aku 100 no. Aku milih Bagong mangane kowe. Aku milih Bagong mangane kowe. Kowe bagus nih ngempuk. Kowe bagus nih ngempuk. Mah, mah. Raglam. Ora gelem. Inggih sagah. Kowe bagus ning empuk. Heeh. Edian. Lah iki kena dayane apa kok dadi Bagong kaya ngono iki lho. Elok tenan kok. Weh, lah cara Yai Ratu Banowati kok dadi manut. Lah coba kowe gelem bali ora Bagong? Mboten, mani karo Nata Ndarawati. Wonten, kula niati teng mriki. Yen kowe tak pamani Jata Cakra mestine kowe tekan ning pati. Mangtamake nek nganti kena mati mula meguru karo sampean sinun. Winatek dening Nata Ndarawati. Parandene Jata Cakra datang pulun medal saking kancing gelung kaget kadra wekasan Nata Ndarawati. Gagak dulu Batur. Napa wonten maring adem. Lah kok dadi Jata Cakra ora gelem metu saka kancing gelung. Monggo wis tak dawuhi sarana batin. Oh, model ora we. Iki aku gleleng tenan lagian. Wah, iki aku senek nganti iso kelakon dawuh karo Dewi Banowati Duryudana tak lengserke aku dadi ratu nang Ngastina. Ratu Kejem Prabu Fir'aun. Kowe iki kok njur arep dadi ratu jahat iki arepmu piye? Menawi pusaka mboten tumomo. Bagong ketiban tangane Janaka pisan ora pecah sirahmu. Jajana, Janaka ora pamer le ampuh kowe rumasane. Nyungin ya nyungin juga ini kan aku ngobal bantot aku bisa orang sengaja sok metu dewe ini tak gue gerak awak aku mah des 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 gak kubah tuh mas santai tapi mana wanti tak urusnya pokoknya perkara ini iki orang sebaini boten sebaini pun kados pundi. Nek blegere pancen Bagong ning kok aku Subriya. Seneng Ngastina iki dudu Bagong. Sanes Bagong kados pundi ora percaya? Ayo tak goleki jago. Iki sapa ana pendeta kok nuwun sewu pasuryane kaya dudu wong. Oh baruna kan kok tak plurut tenan kok. Ngapusi karo aku jarar tak dandani pendeta bagus. Lambene kok nganti turah-turah semono. Iki sapa? Pendeta Kreang Kabur Kanginan. Ah, yangku.
wingi ora usah nyanyi to jenengmu ki sapa? Begawan Godo Gitik. Begawan Godo Gitik. Piye? Kok mesam-mesam apa jenengku lucu po? Ora, ora. Apik lagi ki aku ngerti jeneng Godo Gitik. Kuwi arep nggo gitik apa? Nggo gitik sesuatu. Ora perlu ngerti. Kowe sapa Prabu Kresna? Kuwi lha. Ampuh tenan iki. Janaka unten dawuh. Takon aku disebut jenenge Prabu menika tiyang kondang. Menawi kalian kula dereng kantenan ngertos, kowe sapa Janaka? Kowe lagi lara ati ya? Kowe lagi lara ati mergo yangmu dipek wong, ha ta? Sobat ambyar. Ora usah wedi, ora usah wedi citra ing janji, jogeti wae. Santai, santai. Kaya jagati ming sak godhong jati wo jembar kuwi. Anu sak godhong ki lor. Sak godhong ki lor, heeh. Ha, maksudnya kedatanganmu ada apa? Ora iki Janaka iki kok ana pendhita kok lucu lho. Omongane iki sarwa guyokake. Aku njaluk tulung. Nah, nek njaluk tulung tak tulungi, nek njaluk dhuwit aku ora duwe. Aku njaluk tulung karo kowe. Heeh. Aku kuwi duwe mungsu. Jenenge Bagong. Lho. Bagong? Iya. Bagong kok wani ngepek utawa wani kurang ajar karo Dewi Banowati iki nak ora wangun to? Ora wangun. Lah nek kowe iso mateni Bagong sing ana ing Negara Ngastina kae, kowe njaluk apa-apa tak turuti, wis aja kuwatir. Kowe njaluk apa-apa tak turuti. Njaluk kon nyutke cangkemmu wis tak turuti. Apa kon nyutke makammu sing kaya ndok dadar? Kita ngerti karena aku ya. Ramasalah. Nedi, sing jenenge Bagong. Eneng kono kae. Aku njaluk tulung, ora nulungi kowe. Aku nulungi Prabu Kresna. Ora sudi nulungi karo. Buat apa? Macem-macem. Tak tulungi sini nuwun Dwarawati. Iya, iya. Begawan Godo Gitik. Apa kowe? Tumindak ra tau dipikir. Nganti nasibku ketoyong-toyong kaya ngene. Nganti aku nyemplung segara. Waduh. Koko Prabu. Piye? Kok pendhita niki wau bloko nyemplung segara mongko sing kula oyak-oyak nyemplung segara menika Bagong. Lah wong kowe iki jenenge wong ora awas. Kowe kira wong ora awas to? Kaimo ki sapa rumangsamu? Edian. Mula karo kilo kok sajae kaya sengit banget. Sengit wong kowe iki ya ora nganggo petungan kok. Ora luput kok tok oyak. Saiki piye yo? Nek kanane kaya ngene iki piye? Sing dadi pendhita iki mau sapa? Terus sing nang istri iki mau sapa? Lupute sapa? Aku tak takon karo kowe. Aduh, penawi mangke kula saged pinanggih kalian bergawan Godo Gitik ingkang sejati. Kula badhe nyuwun pangapura. Lah nek ora njaluk ngapura kowe dosa kowe Janaka. Sing marai aku kenang masalah setan tenan. Lho sapa iki suarane kok padha karo aku padha kowe. Walah persis tenan. Setan ra tatanan. Sowo begawan Godo Gitik. Kowe sapa? Aku Bagong ngandel ora. Patobat. Pangeran wonten menapa? Iki lho, ana kere munggah ning Taman Sari, kere matamu kowe. Batobat, iki suarane kok padha lho, padha wae. Anggep wis sampe nang dhewe. Mriko terus muni mundur diajeng mulaku aku disayang sik. Wah. Kowe kok melu nyayang aku. Aku pengen ne. Wah, sena. Are ngopo kowe? Kowe ora gelem baleke Dewi Banowati karan ing kawogan mungsuhe bekan Godo Gitik gulung aku gulung keti kowe. Wah!
Iki aku wong ngedep pengilan iki piye iki? Lho aku wong ngedep kanca iki piye iki? Padha e. Engko gak ngedep kanca iki. Wah, jandok. Tobet, ini dengar padha kanca aja diajeng guys. Diajeng garwane mbok. Iki sing endi? Iki sing endi, Pak? Tobat, Pak. Sing endi iki lho iki budu. Es Banowati cenanangan. Banowati ngawur wae. Ora waton mengko kowe Banowati. Tobat, malah bingung aku luwe. Iseng marah aku putus cinta nang kene. Oh, lah menungso ra tatanan. Kok ya ditrene ngabang kene nyelong nang ndi? Ora katokku tak pepe winginane to. Ora tak goleki kok ora ono jebul tok agem nang arep kanggo gawe kucem masmaku kowe sing kudu mati. Ah, kowe sing kudu mati. Jonggrelan kowe wer duwer. Duwer cangkemmu ya duwer kok kowe kok wis duwer. Mangkel aku ora. Are ngopo kowe? Ah tak idak kowe. Modar dening aku kowe ya are modar tutuk watu mapuru. Ora modar aja dundang Bagong. Eh, aku ki Bagong. Woi, ora ngijoni. Banjur nekat ben kowe cewek bae mate dereng aku kowe. Loh, iki kaya Jim Citrasena. Inggih, sinuwun. Kowe ingkang jaga ringin kurung negara Ngamarta kowe mbiyen bangsaning Jim. Kowe undhagi ingkang yasa negara Ngamarta kasinggihan. Tumuli kowe diwenehi pengayoman dening Yai Prabu Puntadewa kudu mapan ana ringin kurung negara Ngamarta lan jaga marang negara Ngamarta. Lah kok dadi saya mengkene kahanane? Eh, sejatosipun namung nampi dawuhing dewa kula kinen babar sawijining cariyos. Ing magepokan kalian Ki Lurah Bagong kula nyuwun pangapunten sewu-sewu kalepatan Diagung Pangaksam. Sapa iki? Komune Sena-sena. Sapa iki? Dalange kok kudu. Menungso ra tatan. Pancen panjal maning jajal. Nang waton garuk wae. Syukur kapusan kowe wingi ya medal kowe. Ora apa-apa. Hidup-hidup sedekah. Ayo baliyo ning ringin kurung. Baliyo aja gawe memala. Inggih ngestaken dawuh Ki Lurah Bagong kula nyuwun pangapunten. Tak uyuhi sok ringine. Wis gawe masalah karo aku kowe. Ben persing. Ampun apa? Mulai ana. Inggih, ngestaken dawuh. Bagong ayo mulih. Non, ayo mulih. Rasane negara Ngastina. Iki Yai Prabu Duryudana lagi nesu-nesune. Kok Prabu Duryudana lagi duka, dukane mergo saka kowe nggone wani nggih bang lan Dewi Banowati. Kula niku mboten nggih, Bang. Kula niku mboten napa-napa. Kamas. Ah, ora wis. Wis ora biayane akeh kok Mas Kamas. Ora koso. Wis terima ora wis. Pahit wis. Pahit. Kamus. Ora ketu.
baik kaya mangkel, mangkel aku. Kemasane. Eh sik ora ora ku Mas Kemes kon jasmu atos. Ora kok ae kowe iki garwane Prabu Duryudana. Bali kaya wingi-wingi. Ora usah nyenyamah marang asmane kene ora bagong. Marai kucem asma. Marai elek asma. Mulai muara mulut tak obong dasmu. Lur. Iki Prameswari. Oh iso ndek lali aku. Konjor konjor. Wah, jelambrong tuh minta orang nganggu petung. Bejo dini Kresno kakangku iso madang aki lelakon. Jebul Jim Citra Seno sing gawe lakon ning negara Ngastina mung kepengin ngapokake marang Prabu Duryudana dampyak-dampyak lakune Kurawa sipat barat saka kene. Iki daki iki bagi aku. Wes. Bengi iki lakone aku. Kang Aso. Iya. Pon paripurna Ndara. Iya. Purwa Madya lan Pasesa Usana. Ah, lan ora kler-kler. Sedaya menika meneng kinaya kaca Benggala. Saben cerita ringgit pura sedalu natas menikah monggo kulatri amedek ingin ngawan dipun bucar ingin tebek ingin saya monggo dipun ugemi sesarangan kini ada sangu angin dipun badir ngontren candi Prambanan Semar eh kula ini o aku malah bingung Bagong rain tuh aku lo rain tuh tadi peran bengiki Sura Sudira Jaya Ningkangrat Siwo Brasna tengah mengolah Darmastuti Kinarya Sesanti Jaya Jaya Wijayanti kali sing sambi kono Cina kena karo ning Pulau Jawa to Suminten bakul telo Bali Surewa mergo ora payu lho Wah cekap semanten cerita kula dalu punika ana wonten tempat kula pribadi lan sakonco nyuwun pangapura Mugi-mugi Gusti paringa berkah dhateng sedaya kemawon ingkang sampun keparang mresani ngantos dumugi enjang menika, Ndara. Thank you.